kabeh. Sampai aku nyewa hotel ya iku, Mas. Sampai aku golek nggon ngono. Saking kepingine resik, ayo wis sampai entek no Gusti ngono. Wis sampai sapiro tak iya nih. Ya kuwi lho, Mas. Engko ndak ngono, iku memang dibersih tenanan. Lek wis bersih tenanan baru ade ngadem marang Gusti. Wis kandhe pikiran elek awak dhewe sama manusia siapa aja ndak punya suudon ora duwe. Pasti kita kusnudon. Ambek sapa ae. Orang dhewe pikiran elek karena wis dipersani. Misalnya dia melakukan kesalahan ya Mas ya. Nah dhewe misal ngene nukokno ngombe minuman keras karo anak buah. Langsung dihukum. Langsung. Sing biyen-biyen kependem-kendem lama-lama ya diketok kabeh jan iki. Lho iku kan wis. Misalnya dia melakukan kesalahan baru. Kesalahan baru. Iki sik nukokno Mas gak melu ngombe. Nukokno tok ya dikae ngombe duite. Langsung dihukum. Orang usah ngelakoni nukok nodok langsung dihukum. Nggak kuno apa mana awak dewe ngelakoni. Langsung ya. Misalnya dia nang HP ini, HP ini di lo BF moro-moro. Padahal dia tahu di roll. Ya langsung, langsung open dekek. Moto ini langsung diculek ke karu-karuan. Sampai melebur rasanya. Iku nak wis hukum roll pembersihan. Nas misal ngomong langsung di awak dhewe nglakoni elek dihukum Mas tetep langsung wis kate ngenteni. Ya. Mangan ba. Dhewe misal yo ibarate dhuwit mau oleh ngoyo oleh apa yo langsung dihukum peteng iki. Jangan harap. Gawe mencret kok piye ngono iki. Ya kayak monteng-monteng rasane weteng tergantung wis Gusti piye oleh hukum lho. Tapi biasanya gak iso Mas tidak di RP anu gak iso. Karena wis ana dawuh iki ora bener iki bener iki salah. Ora bukan gak dawuh wis pokoke otomatis wis paham dhewe. Pergone pun dikuasake langsung karo Gusti ya, cara omongan, iya, cara paham dhewe. Tidak laku ngono ya. Pengen nggih ngoten iki. Iki kok ana pepakno iki apa kok ulus kabeh. Ya wong Jawa ngarani tanggap sasmito. Nggih. Ana kan di. Enak to Mas. Nuwono. Meskipun diukur. Sampean karek meneng ya. Meneng rasakno nafas sampean. Nggih. Ya wis. Lek perkara kula ping kuwi serahno marang Gusti, Gusti. Ya. Kuwi ki wujudno kanthi slamet. Wujudno kanthi tentrem, wujudno kanthi aman. Ora ono sing kala apa-apa wujud kanthi slamet. Tono nafas. Nggih. Wis to? Baru sampean meneng. Meneng kan enak tentrem. Nggih, meneng tentrem dhewe terus masalah iki. Meneng sampean iki menenge iku ilmu sing paling dhuwur, Mas. Meneng iku melamun. Meneng rasakno. Nafas sampean melebung metune nafas iki melu rasakno. Iku meneng rasakno melebung metune nafas iki mau. Lek sampean sik gak iso rasane ngono, kupinge sampean tutup. Tutup ya. Wes kanan kiri. Nyoba rasakno, tutupen rasakno. Nggih. Onoke kan mung nafas tok. Nah. Niku ngeten. Sing kula rasake wingi. Suara napas ki opo ki buantre kaya lesus. Sruat munggah nang ngene bun-bun. Sruat ngono.
kayak buatin iki apa ya aku. Ya wis rasakno. Pokoke rasakno napasiku. Enggak sampean kaya apa. Tapi sampean ya iku mau, tujuan sampean apa? Golek Gusti. Karena nduk kuno iku kok sing bedakno. Tujuane sampean terserah ngono lho. Heeh. Soale wong tujuane dhewe-dhewe, Mas. Tujuane ya pengen ketemu Gusti. Nduk kuno iku kok lek wis kasat, nduk kuno iku bakal sampean iku nemoni ya iku mau dawuh. Aku iki menuruti kehendak prasangka mbahku. Wis sakarepmu. Ngono lho, Mas. Saman kepin soke sak karpe tiga soke. Tapi mandek nak kono dok. Saman kepingin, kepingin dok. Kan dok kudu ditakoni Mas. Ditakoni. Ngono lho. Lah saman iso jawab ya di ijabahi. Tetap Mas. Ya kayak aku ini juga Mas. Aku kan kepingin ngono. Ya aku iso jawab ya di KI. Aku tetap kepingin semua wujud, tapi aku tetap njaluk urip iki. Ngono lho, Mas. Oh, ngoten. Urip iki njaluk aku, iya. Lah iku engko ana pertanyaan. Lah pertanyaan kudu iso njawab, lek gak iso njawab. Niku njaluk apa ae iku ol. Niku tapi mesti ditakoni. Okay. Nggih. Niku setelah roll biasanya nggih. Iya. Ya sak durunge roll iku mau sampean kudu diucapno. Oh ngono ya. Sak durunge, Mas. Sak durunge. Iya, ya ngene iki awal-awal niki kepengin kepengin bekti kepengin weruh panjenengan Gusti, ngono lho. Ngadepi sak arepe wis ngono. Ning aku ya pengin urip bejo mulya. Ya wis arepe ya apa keinginane. Kerja mulya. Iso ana ana pertanyaan. Kape iku masih sampean kepin sakti sakti digawe apa? Kepingin de karo mangene lho digawe apa? Mesti kan takoni. Makane pada umume kape iku kan ngene. Aja enak-enak kon soge. Kowe engko bakal ditakoni donyamu iku digawe apa? Kok kiai-kiai kan ngono. Ya padha ae masih digawe ilmu ya. Lah ilmu takon ilmumu kaya apa takon kaya meneng tok kakon sep kaya tetep ana pertanggungjawabane kabeh ana kabeh ana pertanggungjawabane kon dikaya sekte dikaya apa sektianmu kesaktianmu lha jaman saiki lah ora kanggo to nggih dikaya apa arepe lek enggak bener ya gak kena dikaya iki. Iku ana pertanggungjawabane kabeh. Tapi ngawuri Gusti sing mau wujud iku penting. Nggih, iku utama. Karena menungso iku lek gak roh Gusti Allah sing mau wujud ya repot. Harus mengko dadi arwah penasaran gentayangan iki menawa kon ki mau. Jadi sing terakhir kudu nyampe aku iki kue iya manunggal bosone Kang Jito kan ngono aku iki kue kan ngono to iya bener enggak bosone Kang Jito iya bener aku iki kue kudu nyampe toko kuno Mas lek wis nyampe toko kuno Gusti Allah iku ndawuh nduk Al-Qur'an la ilaha illa anna gak ono Tuhan selain aku. Ono Mas ayat itu Al-Qur'an itu. Kudu nyampe tekok kono Al-Hadid, ayat Al-Hadid itu. Surat Al-Hadid itu ono lu kono. La ilaha illa anna. Kudu mentok tekok kono Mas. Lek gak mentok tekok kono, waduh. Karu-karuan urip iki sikan lho. Sembelih. Makane kan cita ngomong, jawane gampang, aku iki kuwi. Kudu teko kono. Engko do kono iku Jibril iku wis dawuh, Mas. Nah,
Jibril iki dawuh ngono lho. Lah dawuh iki macam-macam lho ya. Tekok ndi arahe iki awake kudu pinter. Sing ngerti kok Kang Cito lah awake no ngarepe Kang Cito baru dawuh iki kaya apa iku Kang Cito sing ngerti. Aku kan memahami Mas, jadi aku ngerti dawuh sing ya apa. Sing ya apa modele sing ngene piye ya iku. Wong dawuh iku teko jiwa, teko akal, ya teko pikiran. Macam-macam nek teko pikiran itu dawuh mesti. Dawuh iku teko ruhune awak dhewe. Jadi kaya apa pahamine ini lho. Nah, wih, macam-macam mas, nelo. Ya. Jadi aku bisa beda, no. Pertama berangkat ya, wis gak usah mikir apa-apa. Ya, lek sampean arepe ketemu, kepingin karo ketemu wujude Gusti. Ya, iku Gusti Allah iku mau wujud. Lo ngarep dhewe to, mas. Allah wujud. Nah itu kok kata sampai kita mbak kamu kalau pada kata si kiamu binapsi pada niat putra dirota tapi belum ngerti kapengku ilmu kayak sama basur kalam mutakaliman sama yang basir iku kapengku ro ngelo kodiran alamu dil muritan basiran kayak samian mutakaliman kapeng iku bakal dirangkum. Nek wis teko la ilaha illa anna. Ngono mas. La ilaha illa anna. Tapi ora iso disebut no karo wong niku ora iso. Iso kaya sesi dicenar nggo dibantai karo lain-lain ini. Kudus. Pas sembarangan. Ngono wae. Nek semisal kok sak keluarga atau anak bujo kok do lakon poso kabeh ngoten niku cara mungguhe jari keberatan mati niku bener napa ora maksudnya ya, ya aku mangkat poso bujo mangkat poso anak yo melu-melu prihatin poso dan iya enggak jari wong-wong jari bentrokane cara tatane semakin ekstrim dan sembuh dengan ki istilah iki beda kabeh napa lurus niku.